Halo, kanca obrol blog KB, pripun kabare? Selalu atungano, muga-muga kanca KB iki diparingi seger waras lan dilancar rezeki. Bali maneh ning channel blog-blog, channel berisi resen video lan cerita hiburan, bukan bermaksud untuk menjatuhkan atau menjelekkan seseorang. Sepuran sing akeh yen misale ana salah kata sing tak sengaja maupun sing ora tak sengaja. Nah, tapi satunya lanjut ana videone, aja lali kanca blog-blog iki untuk tekan tombol like, komen, lan subscribe ben kanca KB iki ora ketinggalan karo video lan cerita terbaru dari host blog-blog iki, ya kan. Nah, iki aslinya sih gak perlu pusing lah. Gak perlu memikirkan sepanang tentang masalah-masalah sing awak dhewe iki awak, ya kan. Soalnya awak dhewe kan kudu ngerti sebesar apapun masalah yang awak dhewe iki alami, ya kan, kuasa Tuhan itu jauh lebih besar. Awak dhewe iki hanya perlu memohon kepadanya. Awak dhewe iki perlu berdoa, ya kan, mohon ampunan, ya kan. Jadi awak dhewe iki kudu nelas ngerti lah. Makanya awak dhewe iso iki, ya kan, wis nglakoni hal-hal sing apik, ya kan. Dene misalnya usaha sing jujur, sing apik, ya kan. Jadi awak dhewe iki ben nek iso kadang kan yo menghindari masalah lah, aja golek masalah. Nah, makanya awak dhewe kan kudu ngerti kira-kira di sing bikin dadi masalah nanti nek iso dihindari, ya kan. Cuma awak dhewe jenenge mesti suatu masalah mesti kan ono apa yo penyelesaiannya, ya kan. Makanya awak dhewe iki wis gak perlu bingung, wis gak perlu pusing. Oke, kanca-kanca, mungkin juga video suka aku, muka-muka kanca-kanca iki seneng latar hibur kan. Singkatku, sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.